Nduk Winong, sampean ngerti ora? Cak Percil sebelum viral, beliau itu berangkat dari penari. Nggih. Kula niku asline tari, Nduk. Dadi lak sampean gerakan-gerakan seperti itu emang gerakannya udah bagus, tapi menjiwai tari niku wonten macange kedah wonten penjiwaan. Dados meskipun wonten demit setan pri prayangane luluh banaspati rempeyek kacang ijo, iki sapa batang teko iki. Anu sindane tambah setunggal to jenengan? Mboten kawan kula niku. Lah kok kaya ngene? Lah kok kaya genset? Iki sindan apa iki menungso apa? Bayu kaya tiang listrik lho, Rat. Daur nuwun sewu. Niki Mbak Yu. Nggih. Tak omongi. Belajari nyanyi, belajari joget. Yuk. Yuk. Joget muni yo. Iya. Sakit sakit niki niku kula niku tiga serangkai niki Mak Cange. Niku asli saking tari sedanten. Dados kaya nduke iki lak joget ki sing apik nduk. Contone umpamane slendro. Slendro Mas. Nggih contone. Tang batang minggir. Kene. Kulo Niki nek dalu nyinden niki Pak Dalang. Dalem? Nek dalu ngeten niki nyinden. Nek awan? Niku ngunduh pete. Awan ngunduh pete. Lejeng dalu Mak Cange. Nggih, wilujeng. Ngapunten niki wau telat niki wau. Biasa bintang tamu teko kerine pun biasa. Lah niki wau dobel kula. Dobel ning ndi? Sore mau campur sari, Mas. Terus iki mau Terus bablas rene. heeh. Daerah guyangan niki wau. Oh, Nyanyi to mriko. Mboten. napa? Bakulan to kula. Bakul napa? Bakul kroto to, Mas. Kroto. Kroto ki apa? Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Mbah Lurah. Manuk ocehan iki lho maksudnya. Ocehan karo masak. Niki kersane nyontone niki. Nggih. Mbak Yune nggih saged Saged nyontoni. niki ngono tariyane. Ini Nduk ya delon ya. Kena Nduk. Pedetan ya gembyang pedetan tung dedok. Ah itu tok Jajal sampean kuwi tok dengan menjiwai mesti penak. Delon ya. Model tari saiki lho. Sangkasa. Pedetan ya gembyang pedetan. Iku saged sae jenengan. Kita kok kangelan to, Mas. Alah. Nong. Kowe iso ngono 100.000. Lah iki lho. Iki Sing lho. ngeteki Cak Percil kok. Ayo. Lah sing ngajari kono ya. Repot bakul Indomaret sitok iki kok iso. Masa awakmu korban yo ora gelem kok iso. Indomaret. Indomane serba ada. Lah iya serba enak lho niki. Wayangan kene iki apa-apa enak. Ngene nduk jajal. Wis paham rong? Paham Masa rong. to? Masa Mas Oyop anu buka Indomaret. Buka. Mulane winginane koma nggawa linggis karo obek. Lho, maling apa piye kok rumah aku Mas buka minimarket iki lho. Walah buka minimarket. Aduh, kene nduk. Ini sitae Benake tak ben iso menjiwai ta. Tonton nduk. Wis manut apa enak? Manut to. Enggak laroro perih paling pertama. Iki nyapa to kok tekan Mas ngati lah. Sing apik, Nggih. Ayo, bocah cek anu kuwi lho halus. Yan Dian sabar sik Yan ya, sabar. Kok kabeh itu anu Sadan. Nggih, pokoke Birgita Dian Tutik. Pokoke awakmu kok guyu kancane, berarti ngenyek kancane. Nyek, sabar. menghina seni kuwi. Ah, iki tenan iki. Kok isi formulir sik lho. Ayo. Pedetan ya gembyang pedetan awas. Nduk, ngene lho, Nduk. Aja mbok kiwa tengen aja ngene-ngene. Ngene lho, sik sarah tok. Delon to. Pedetan lho. Ya gembyang pedetan. Nah, iki lho sing penting iki. Jeglek. Dadi ngene nong, lek terakhir diubengke sik, bar ki mak lep. Penak diomongke. Nek wis pas lah penak. Wis to, Oke, ayo. dibeng sik. Pisan tok. Suwe-suwe lah iso ngono. Tak Nyuruh pengalaman lho. Iya, iya. Maaf. Nek gerakane sampean pas nek. Tak tunjuk iki bagi Wis tuwek, wis tuwek. Wis tuwek. Masa aku nek caklok kok iso. Ayo, apa tetan. Yo Pas nek imam bedetan awas. Yo. Opang jernih. Alah kasep. Aduh, Guyu. Guyu beras. Ngenyek. Lho kene kancane guyu. Nyambut gawe iki Mas. Jane nyambut gawe kok iso. Jajal awakmu. Ayo, kowe coba guyu kowe.
Kowe aja telat-telat, nek telat dadi kok. Ya apa to telat dadi iki Mas. Kendek ndok kuwi. Iki bocah iki sekoke mati sisik ketek, Bos. Ngene anu lho. Contoni to, Cil, contoni to. Nduk iki. Nah, ngono lho. Rada Dek. Loh, aja saya Ya ngene. ampun. Ya sikilmu iki lho, sikilmu rada rene. Kalah. Sikile opo? Tongkak tenan. Ayo, apetetan. Yo, kendiang. Apetetan awas. Alah. Munyer. Alah. Piye kuwi? Enggak kena bos. Ketinggalan sepur kuwi ngono. Enggak kena bos, enggak kena bos. Ya ampun sampean jan Iki lho. ngisi-ngisini karawitan mangan koro sampean. Madang kara kok mangan koron ndas. Bedel dasmu lho. Madang lah ya mangan kok Mas. Iya. Apa iso mangan koro? Ayo coba karo kamu coba. Wonge mbok sing halus. Ayo. Tangannya kayak gini. Lho. Ayo, apetet. Mas aku malah kaya ape kebelet ning toilet karo mas aku. Sing apik kaya mbake kok ngisi-ngisini aku. Awake dhewe iki pelatih tari. Wingi sing kowe iki. Nek kuwi kan gawe gamelan to Mas. Ah. Lah kuwi Iki iki ora kan kaya gamelan. ora nganggo gamelan lho. Contonen Nduk, contonen Mbak Yu kuwi lho. Kene karo Om kene karo. Iki ora kate gamelan. Kula ning mboten sak gamelan saged mun ditap kali lambe niku lho saged kula jogeti. Mosok. Lah kula niku profesional Iki kok. mboten ada dudukno. Kene. Dudukno dina iki kemaluanmu. Ini Ayo. kemampuan. Kemampuanmu. Ayo. Hormat sik. Delontong. Iki lho. Delontong. Lodrok iki. Ayo. Ayo coba, ayo. Tok tak tok gung tok tak tok ger tok tak tok gung tok tak tok ger tok tak tok gung tok tak tok ger dang dang gung dong dang tok ger a gung ger gung guk guk ger gung gung guk guk. Sae nih kados Mboten ngoten. ngangge gamelan. Mboten lho sandamel gamelan. Nek gamelan groki. Lah nang Grogi. kok malah kaya kirek ngono. Lho, sae niku. Niki model anyar gerakan Nah. anyar nggih niki. Aja saya cepet. Cepet Nduk. Tok tak tok gung tok tak tok ger tok tak tung tok tak tok jung tok tak tok gung tok tak tok jung dang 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 dong dang dong jung gung gung guk guk gung gung guk guk gung guk guk Sama lega. Kuwi contoh sing apik sama lu. Contoh aja ditiru. Lah, ngono lho. Kuwi kire arep kawin. Dian guyu. Dian. Lagu Dia kok jaluk jogete kaya Dia iki. sing didian. Lah kok Dian guyu njaluk Oh, iki aku toh. kaya Mbak Liti kok. Oh, kok kowe ki aja ngono. Iya. Awakmu guyu. Kowe tak omong. Kancane nyambut gawe malah guyu. Nek kancane arep joget, aja mbok guyu. Aja Nek mbok guyu. guyu gak bahaya ta. Ya bahaya. Lah kok muni ning aku to? piye? Apa tak geret muni to macange? Piye? Aku lho pengen joget kaya Mbak. Oh, lah kok nantang tibae Mas. Senengane sing anyar. Ayo. Tak tok kum. Ayo, sampean malah kaya Mbak Liti mol. Tok Ajaran pisan ya. Tok tak tok dung tok tak tok ger. Sawangan sik kuwi. Sik delok nih. Iya. Ayo. Ayo. Nek kaya- Tok tak tok dung tok tak tok ger tok tak tok gung tok tak tok ger tok tak tok dung tok tak tok ger dang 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 dong dang dong ger gung gung guk guk. Intine kukuk iki lho ya. Nggih. Kena. Sing apik nang Tarian iki identike guk guk ngono. Ayo. Wah, Ayo. sing lanang langsung ning mburi karo muni. Sukses, Bu. Sukses, Bu. Bojone nyaron kuwi lho. Nggih. Oh iya. Nggih. Iya. Nyantai, Bro. Di Nyantai. bojone. Ya ya wis tau ora wis tau. Ora. Ayo. Sukses, Bu. Sukses, Ayo. Bu. engko dipraktekne ning omah. Iya. Ayo. Jangan ada aja maju. Sing gampang ya guyu. Nek ayo. Ayo. Ga. Pat. Tok tak tok dung tok tak tok ger tok tak tok. Sik. tok. Sik. Itu kaya saya ngene kaya gak pengen. Sekoke wis. Itu kok gak penak to Mas. Gini, Pak. Gini. Anak kendang. Coba kene, Dok. Gini. Sama gini. Gini. Selin dulu, Mas. Mas, selin dulu, Mas. Ojo iki, lek sama iki iso malah. Selin dulu. Gini. Mbak. Ledro iki lho. Wes. Dar gombes iki lho. Iki opo? Ngawur. Amage biakala
Serak, ayo serak. Enek majune kuwi penak. Yo yo. Yo. Mage biakalan. Aduh. Maki biakalan di eman-eman serta wis suki dituntut mulih. Iso. Mage biakalan. Dikoyak-koyak. Cito, jogete kok fales to, Mas. Anu Kang sesuk sekoke benakno. Yo kalah. Iki anake sik melek ora ini. Mbah, Model ibu kecerok. Duh, aduh. nek iso ngene. Luar biasa Bunda mbok panjenengan. menawa kersa. Bunda kersa, Bunda monggo Bunda kalih kula. Mage sae Bunda. Sae cobi. Awakmu lancang Lah, kaya apa? Bunda. Bunda iki senior. Wah, iki seneni. Lah kok iso mbok padane karo cah nom-noman ra apa-apa. Bunda iki wis senior. Iya, Wis ngerti. Monggo Bunda. Niki nuwun sewu niki mawon. Niki nembang saya nih. Oh iya no, tanjake kok. Nggih, tanjak. Lah, Mboten aku dinan ditembak. wau kok mboten bareng kancane ngoten mboten linggo teng mriki. Lah nggih mboten to. Lah nek ngene kan piantun sing ningali kan ngerti ndi sing elek ndi sing ora. Kae lho sindir sing adek lho nek disawang jan ayune kimplah-kimplah kaya duduk gule. Masalah. Mbak Yu pareng asma sinten? Pareng asma? Paring asma Mas. Inji. Litiana Purba Purnomo. Kaperna nopo kali Mbah Lurah? Lah kula niki kan nggih saderenge kalian Bu Arni kali kula to. Omongmu kok fitnah. Ya, duwe anak. Duwe anak siji rane ndase ya. Ya wis ben yo ben. Ben. Ben rasa tiga kacang hijau ya. Ndak usah. Ya. Kacang ijo air dipangan. Nuwun sewu Mbak Yu. Pripun Mas? Menika teng daleme Bapak Purba. Purba Purnomo. Iya. Sampeyan ngerti apa ora? Mboten. Pak Purba Purnomo oleh nanggap sampeyan ki saka dhuwit delean. Ngerti apa ora? Delian. Aku wis dipeseni mau. Aku iya. nanggap percil yo saka dhuwit delean. Lah ya kok andel 5.000-an ngono kita. Ya berarti duit delian gimana? Tapi alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Durena. Wah, jan luar biasa Mas. Inji. Penontonnya kebak. Niki caruban ngantos macet. Perkara wayangan iki mancet kan kono. Sing ngomong sapa? Lah apa Mbak Yu? Lampu merah kono. Nggih. Aku yo omongnya Jamil lho. Nuwun sewu Yu. Pripun? Badhe nembang napa ngaturaken Ngaturne napa? napa? Jenengan ngengken kula nembang nih padha karo nguyahi segara to, Mas. Inji. Lah kula niku tasik siswa. Siswa apa? Siswa budaya. Oh, maksudnya siswa Maksudnya edukasi kok. siswane Bunda Kesi lah kula niki Nggih, rasa terima kasih pada Pak Lurah Purbo. Pak Lurah Purba Purnomo. Memberikan apa, Mbak Yu? ngekeki apa, Mas? Lho kowe lho ngekeki apa Kowe lho? timbali rene. Lah aku gablek apa-apa ora kok ngekeki. Maksudnya kowe rene iki ndongakne. Lah, Aku pemodin kok. Ya ampun, masyaallah. ngaturne Ini nopo? Ngaturne nopo? Ngatur ya apa terima tamu apa piye? Nek orang ngaturi, ya ninggali apa? Ninggal ling. Maksudnya ki sama nembang. Hiburan. Mumpung ketemu kalian kadang-kadang madang koro. Iya. Am tak ngincipi sih. Siap. Pun kenal kali kanca-kanca. Sampun. Lho lho pripun to niki korban kula sedanten to Mas. Dalek ane Kok iso tukang kendam korban? nika. Tukang kendang iki kurang ajar. Mas sinten? Niki to. Ada lagi. Sinten? Mas Tukul. Kok rumah aku Mas Simbol. Timbul. Timbul itu tukul. Oh, nggih. Kok ya ngerti ya? Lagi ya suwe karo aku. Enek masalah. Lagi sosok ngejak aku ning Solo ngono ning Solo. Dinepne ning hotel seminggu. Dan wong kurang ajar. Lah terus. Lah ra diapa-apane belas lho, Mas. Lah terus? Akhirnya aku torok bayar hotel to. Aduh. Kuwi opo kon Timbul iki ngono. nembang ya. Nembang. Lagi dar iki. Dar sinten? Dari lowanang dan kurang ajar. Lah nyapa? Sikile gatol-gatol. Mosok. Nek ra diwene iki nesu. Tunggalane Mas Han. Harus apa to, Mas? Hansaplas. Wah, saplas. Saplas iki sik dulure Mbak Beta. Beta sinten? Betadi. Wong kok iso jeneng kok iso keluarga. obat tok. Keluarga luka abe wi. Ya. Ajeng nembang nopo? Lah kula niki remenane Bunda Kesi. Bunda nggih. Kula niki nggih jineman. Ngerti to? Eh, Kok ya ngerti ya awakmu?
Jineman upamane sing pun saged Nek napa? biasane napa to? Uler kambang. Nggih. Uler kambang tak pangan. Jomne uler kambang, uler keket, uler jeruk, uler geni tak pangan sedaya. Kayak gatel aku nyedak. Iya. Ular kambang ya. Panganane. Uler kambang. Ayo rada maju, rada maju. Cakepane anu efek gedang kluthuk, Mas. Wonten nggih. No? Uler kambang. Apa ora roh kuwi aku malah efek. Iki nembe kula cetakne. Oh lagi anyar. Isih anget-angete kula beto mriki wae. Aku tak madhep rene ben kaya Mas Eko kuwi. Oke, Mas Ayo kun tadi. Jenengan boten kaos kakian. Kaos kakian riyen. Nggih, Mas Ayo. Mas Ayo Prisdianto nggih. Ting-tingan ya Mas. Bisa ngono kuwi lho, budek iki lho. Nah, Rada maju kan kono ben ketok. Maju. Kono ki ben ketok rada rene. Maju ngono ra iso. Oh, Dibenakne. Soto Mas. Kuwi ndas lho kuwi. Pian benakne ndas kok persneleng to Mas. lha keplotron Mamula memburi. kuwi tak omongi bendina. Nek arepe munggah ning pentas gulungan iku pakunen Nah. beda cepot. Mas, aku jane sunder bolong apa piye mbok paku iki. Ayo. Lah nek paku tembus terus mlebu rumah sakit tanggung jawab. Ngeten lho. Mbah Sandirono. Tak lewek lho. Iya. Coba. Mas Andirono kok swarga. Melu-melu aku. Lah ini pun telepon lho kalau WA aku lho. WA arep piye? njaluk mindah, Mas. Lah kok iso? Mbok aku ora dikabar di WA lho. Aku pindahan kok. Jare ning jero sumuk kon masang AC. Apa ya enak kok rumah saku. Ayo. Efek gedang. Efek gedang. Loh. Kendeken. Deken. Juga mau Enggak gede. pas to, Mas. Aku biasane ora gawe ngene iki lho, Mas. Sing kono ben ketok. Ayo. Efek gedang. Efek gedang. Efek gedang kluthuk. Sirahmu mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebol pitik kodhok loro. Gedang kluthuk. Asik. Apik. Adila. Ya terus. Ayo. Gedang kluthuk. Bilang kok tak. Nggih ngono ora, Mbak? Boleh nih, belang tak. Mas Timbul. Dan kompak ae dhewe kan gawan to. Jak ngomong Mas Mas Timbul. Timbul. Mas Timbul. Delong ta. Delong tak. Nah. Kok nek penak tak paringi. Lo wae wae ditinggal wae nek lewat diun iki. Gedang kluthuk. Asik. Gedang kluthuk. Asik. Gedang kluthuk. Asik. Ayo. Gedang kluthuk ora malah. Gedang kluthuk blok ketak. Nah, kuwi lho diterusne. Gedang kluthuk pisan ae kuwi sing ngerti kendange. Lah ya kode to, Mas. Aduh. Gelungan dikelongkop piye to kuwi? Daripada nih rambutan. Aduh. Lo padang. Apa ngomong peteng tak gawe padang. Ini. Nah. Wes, ngeten aman. Lah, aman wis. Wis aman kuwi. Wis ora mungkin cepot. Iya, iya, Mas. Dan madang ini ki apa? Gedang kluthuk. Ning sirah lah mantuk. Sik ojo diangkat sih. Cengkok sik Susul, cengkok. Timbul. Iya. Wah iya, wong sik didungane mudin kok Mas diangkat. Timbul aja kesusu. Gedang kluthuk. Ning sirah lah mantuk. Ya iki lho cengkok. Cengkok. Gregel Apa niku? Gregel. Gergel. Vibrator iki kan. Masa lu ketor. Bratok ya tartor. Niku cengkoke wong greges niku. Nggih. Iya. Ning sirah lah mantuk. Belang ketak tung tung tok. Efek gedang kluthuk. Asirahmu mantuk tak kira dangdutan jebol pitik lapor Dang. Blok tak bletung. Hei Blok tak tung. Hei, Ketak efek gedang kluthuk ala efek gedang
Aja mbok lakokne ngono ki. Ah niki nembang napa-napa sae Mas Anggi. Saestu niku tesik lagu apa? Jineman. Jineman. Dereng sing napa sakniki sing enggal niki napa? Apa Nduk? Napa? Biarkan si kuning mengambang. Dereng kula garap. Gulani yo ora iso. Lah jenengan pikirannya negatif. Mengambang nek lomboke hilang. Iku kan wis tradisi. Iku kudu sing modern apa ngono lho Nduk. Iki piye to? Biarkan si kuning. Diktatif kali juga. Iki mau lagu lawas to. Nggih. Sing anyar-anyar. Anyar. Ayo. Selendro kena sembarang-barang kena masuk. Lodrok itu selendro nih apa-apa kena. Hidup ki nyantol. Ayo. Barang jaranan iso. Coba nembang khusus meriahkan teng daleme Bapak Purbo. Purnomo. Yo, Pak Purbo Purnomo. Ayo coba. Menghibur. Iya. Nadane sepiro? Sakmene lho, Mas. Bila oh ha ha he he. Mas. Gamelan. Iya, heeh, gak iso. Mosok aku arep dangdut mosok. Ora dangdut. Niki wonten niku mboten. Ora enak wis pokoke iki. Bas mboten. Ora enak. Base aku lambeku ya gelem ya kowe. Iso ta? Iso. Ya, Oh, ya, jadi ya, iki niki kula mon. Kene Sing iki kula mon. Maju. Lagune apa? Lagune apa? Ikan dalam kolam. Siap. Kendang tok Mas, kendang tok Ayo, anune piye? Yo dicek sik to. Iya. Nggih met ya. Yo bas ku piye suarane? Lagune apa lagune? Deng niki nih saya. Ikan dalam kolam. Si kuning melu ra kowe. Mboten. Ya niku kan makin loro teng kolam niku. Nggih. Ayo. Iki bahasa tak nyanyi pedel. maju ngono lho, maju udah nyanyi. Nah, ayo. Nyekel apa? Deng. Nyekel apa? Bas. Weh, Melodi jare. jajal. Deng. Men. Ora. Ora sida meteng. Ayo. Apa ayo? Minor. Iki lho minor. Apa sih? Pelok iki minor. Iki. Bi. Lah, guys. Teng. Bi. Kesuwen susah tak idoni lho kowe. Bila coba. Kurang dhuwur, Mas. Oh ya sedikit. Bila. Keduren, Mas. Lah, yo ancane gamelan yo Coba kuwi apa pokoknya. Bila ingin melihat ikan Deng. Iso to. di dalam kolam. Deng. Lai, iso gamelan tetep iso. Lagune Meli Guslo iso. Nggih. Tenangkan dulu airnya sebening kasar. Berarti kowe Nur Sewu macange. Berarti kowe kurang niku Nur Sewu olah vokale. Do. Iki lho delok to. Belajare ngene sik lho. Buka sih mesti. Dasar ya. Do. Coba ya. Do. Iki lho. Paham ora? Iya. Ayo. Ya, kamu sih. Iso ora kowe? Kowe iso ora? Belajar Ayo. di sini. Do. Duren iki sakmene. Do. Ya. Iki lho. Desek. Iya. Kan bonggah nih aku yo. Ya kurang cepet berarti awakmu iki pengawasannya. Ayo. Do. Ya. Do. Nah. Do. Ayo coba. Bila. Nah, toh. nek ngono lho. Carane ngono to, Mas. Niki mboten saged Mas Cangke masalah ya coba ya. Do. Ayo kamu. Do. Kan salah. Ya ngono kuwi. Ya pas ngono kuwi. Berarti kowe ben ketok. Ben ketok. Apik kuwi. Nggih, saya lho. Berarti iso, kowe kok susu iso, Ya ngono Mas. kuwi. Ya jajal. Bila. Do. Lah, Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. sembarang. Ya. Jangan dulu. Jangan nyanyi. Ayo timur tengah. Ya salim. Salam. Ya salam. Salim. Ayo. Enak. Iso kuwi iso. Iso. Nggih, Ngenyek. Ayo.
Jangan mlebu dulu. Jangan metu dulu. Iki lagu apa iki? Biarkan saja aku pemanasan dulu. Mlebu metu. Rore. Nek metu terus mlebu. Mlebu metu anuku dadi lino. Iki enggak iso kowe duduk kuwi lagune duduk kuwi. Berarti mboten saged tak saged nek mau lar arek mesti iso. Kenek lan digawe piye-piye iki kenek. Lagu iso wake lho Mas. Ora iso. Kurang kresek. Ora percaya. Lagune urut Niku Tak tone kabeh. niku paceke sinten Mbak? Niki Mbak Birgita. Ah nggih. Lah, Banyuwangen, Cak. Oh siap. Bilang siap. atau pengendang toh? Oh, niku. Kuwi. Cak percil nek etanan niku sae. Engko nek etanan cak percil, nek kulonan Jenengan. nggih cak percil. Lah pentingmu apa? Aku koordinator. Bawane duet karo Cak Percil. Nggih. Oh, ngono. Ya, ini nanti maju dulu. Aku diajari ya Mas. Iya, tak ajari ya, Dik. Iya. Wis pokoknya alon-alon. Hitam iki pancen luar. Sopir. Birgita. Oh, Birgita, sopir bir hitam. hitam iki. Beli lo jamu lho kemarin. Papat ya, gentenan lho ya. Yo iya to. Membiak mayon paman suarane terus Gendeng joget. Pokoknya bar nembang joget. Mbak. Oh nggih. Nyeram biai. Hop, siji, loro, telu, hei. Hop, ta, hop, ta. Hop. Ayo. Malah menang. Kowe apal apa ora? Kowe apal. Apa aku kulino ning etan, Mas. Iya. Ayo, coba sih. Saudara Wonokromo aku sering. Nyapa tekan Wonokromo iki lho. Etan to sing penting. Tuh. Bila Wes kuwi. Kuwi. Ganti Banyuwangen lho. Banyu. banyu angin. Asik. Wetan. Bulan ding. Tunan pola ya. Kowe njaluk ndi? Jare kene sing nembang kene sing joget. Kawan ono Mari mari. aja nyedak-nyedak aku kan yo grogi Mas. Iya. Kulon. Kulon kono Ya. wetan segara. Lor lan kidul alasang kerhang keliwat liwat. Ayo terusno. Ayo, Mbak. Gentenan. Mangga Mas. Belanja. Aja Kok aja nyapa, mungkin nembang malah aja. Nyapa porono lho nembang iki. Perono lho. ora ngerti cakepane. Cakepane ngono ya. Cakepane ki aja. Iya, iya. Aja. Aja apa Mas? Aja takon. Sing takon sapa? Cakepane ngono, Pak. Tahu apa lagi. Kuwi cakepane kuwi lho. Aja takon susah senang. Yo! Asik. Siji, loro, telu, papat. Soro 1, soro 2, soro 3, kowe soro kirik ya. Soro 4. Iya. Ayo. Tanah Indah. Ku meliare. Iki bareng. Ku melare
Nuswantara pelanggangan pelanggangan Gumelar Taman Sari Nuswantara pelanggangan pelanggangan Gumelar Taman Sari Nuswantara. Niki dilajengaken gerajakan apa? Bir apa bir? Apa bir? Gerajakan kemauan Pak Siap. Dadang. Ya, Siap. nggih. Lah, gerajakan Nduk sing joget Aki Aku. Nggih aku Pak Kuntet karo Batang niki nggih. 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 Mosok aku batang. Bakal dadi Ini Batang ngono Batang bakal lho. kabeh bakal dadi Batang. Ayo. Ayo. Batang kiri. Apa ngomong batang kiri? Batang kiri ya. Ora tak paringi. Opo diparingi. Ayo Mas, gerajakan Banyuwangi. Terus. Tenan. Tenan. Tenan sekali.
Golek. Ya salah ora? Oke. Bangsa manut ya. Sir-siran. Sir-siran ambekan Gila. Sae. Apik Jajal, kompak Tet. ora. Yo, Ada. Cekel ngene lho. Kok dingkekne ora iso to. Enggak. Wah kancane cedhak malah diantem. Sir-siran ambekan dia. ngawur lho. Cali ngono. Seneng kancane. Iki jikuinel macam iki. Sane kancane. Delon to. Delon. Sir Mbak, Gila. Sir-siran ambekan dia. Ya, bener ora mecer-mecer. Yo. Nah ngono. Iki lho kowe naik kurang ngene. Nek ora kenek Awakmu ku tenagamu ki kurang kowe iki. Tenagamu iki kurang ngocek-ngocek. Nek. Kurang ben tak wong telu iki ben kompak ben iso ngisi-ngisi nih. Syukur ngisi jadi grup percil CS. Sirsi Mbak. sirah. Sir-sirana. Urung. Metronome delok. Cukune. Lumpukno nek. Ayo, kira-kira aku panas. Mak, ngene lho delok. Sawang sing tenanan to. Sir-sirana ambekan dia. Enak yo. Koyo ngene. Kurang tenagamu. Mah. Marai perkara. Nesuan ngono ki. Pangane apa-apa nek rapat iki numpuk. Kowe ora gelem rapat. Lepas penuangan nih melu. Lah, bener Mak. Iki mboten purun nek rapat purun iki. Nang keturunan kok. Kuasa deloken to ngono kuwi. Kurang ngisi-ngisi kancane. Monggo. Nggih. Nggih. Menika saking Pak Afif, Pasean Jatirogo Tuban. Oke. Pasean, Nggih. Nggih, kula sak kanca nderek wungon by streaming. Mugi-mugi mboten kados wingi. Wae nggih. Nggih. Wilujeng dalu Mak Cangik nyuwun gubuk asmara tembang menika kagem kanca-kanca sedulure Ki Cahya Kuntadi SKCK se-Kabupaten Tuban. Sugeng hamirsani mugi-mugi saged andadosaken guyub rukun ing paguyuban. Nggih. Ugi saking nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Mas Yoyo nyimak nderek wungon lancar terus ngrembaka saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Yoyo kula Dimas Larso mboten saged ikut. Oh, nggih. Ngerti to Larso? Nggih. Lah iya. Ngertos. Sampeyan kok sok Kula mboten saged ikut. Mancen ya urung disunati kowe. Ayo. Jaga kesehatan nggih, salam buat grup karawitan Madangkara, sehat selalu gubuk asmara. Iya. Masa saking niku mesti macane ngoten, Bos? Napa? Maose ngoten mesti nilai niku. Iya no, ben kaya penyiar radio. Masa ora melu jae iki. Ndak ikut. Nggih. Menika melih. Nggih. Nderek mangayu bagya pagelaran dalu menika. Mugi sedaya berkah kangge Amin. warga masyarakat mliginipun Pak Lurah sekeluarga. Amin. Dumateng Cak Percil kula aturi pinarak dhateng paguyuban Kades Kecamatan Gemarang. Oh nggih. Nggih, Pak. Ingkang rikala semanten nate ngundang Cak Percil. Kelingan ra, Cak? Tak nggih.
Kelingan apa ora? Mboten. Ora kowe iki. Nyapura kelingan. Kemutan. Nggih. Nek ngono kuwi nek anu duit entek ya ngono kuwi. Kelingan aku. Nggih. Dalu niki kula nyuwun gending Karangkates. Kalian Karangkates Madiun Kagembel, nggih. maju mbangun. Nggih. Mugi pagelaran Pak Cahya sukses. Amin. Lan seni budaya ngrembaka. Injih. Saking paguyuban kepala desa sekecamatan Gemarang. Injih. Bapak Sutriyono Kades Tawangrejo nggih. Tawangrejo, leres. Nggih, Tawangrejo. Bunda Madiun diaturi. Monggo. Karangkates nggih. Nggih. Karangkates Bunda nggih. Nggih. Mriki Bunda. Bundas. Ya ampun. Niki Duwe anak kok sing loro ki meneh-meneh bareng siji ki kok malih transgender ngene. Oh, mboten napa-napa Bunda. Aku dhisik iki nyidam apa to ya? Edal dodolan omah kae, Pak. Nyidam dodolan omah masaku kowe. Niki nembange Iki apa hengki dhisik? Injih. Kok lali to kali kula. Menika sing biasa jenengan masakne mie ayam menika nggih niki. Iya. Heeh, mie ayam dicolok kecap. Cerit. Iya, ngertos lho Bunda niki ngerti apa lho? Apa ya? Masak pinter iki. Sing ngomong sapa? Dene kok ya aku lah. Aku ora tau masak. Kowe ora Nuwun sewu. Lah kowe lak masak karo Bunda kae lak mesti kowe sing ning pinggire ta yo. Jelas to. Lah umpamane masak rawon piye Mbak Yu? Ya rawon ki gampang to. Iki kok mboten kula pamer lho, Mak Cak. Perlu sinau. Ahli resep. Daging iki masih utuhan ki diirisi cilik-cilik. Anji. Aja lali tambahi bumbune, kluwek kae dituthuk terus tambahi bawang brambang sak cukupe, tambahi kunci lambang sari permat daging kaya kan. Iya, niku lak rawon. Rawon. Mbok bilih soto pripun Mbak Yu? Soto ora beda karo rawon, Mas. Pripun? Yo kae Apa? kapite kae digodhog, Nggih. kaldune dicampuri bumbune bawang brambang, kunci lambang sari permat daging colok kita. Niku lak napa? Soto. Soto. Ya soto mah. Lah umpamane dawet. Dawet iki ora beda karo rawon karo soto. Dawet sing kae ketan kae digodhog, Iya, terus. tambahi santen, Terus. bumbune bawang brambang. yo Dawet. Kuwi dawet lho. Bawang brambang ki lho bisa. Jatene lambene percil iki lho. mambengi tak ampani iso nesu. Aku tumpani loas lawas. Sumpah, kowe luwih anggun kok Sandiro. Nggih. Anggun sumpah. Nuwun sewu Mbak Yu Bunda, menika nembangi Karangkates napa Anjir. Dubuk Asmara menika. Karangkates. Nggih, menika karemenanipun Bapak-bapak lurah. Oh, ngoten. Paguyuban kepala desa. Sak Gemarang. Gemarang niku nggih. Sak Gemarang. Wah, luar biasa. Karemenaninipun tayub. Oh, tayub. Siap. Oh, tayub. Nggih. Sak percil riyen teng dalem nu pinten taun? Niki to. Nggih. Pinten 20 tahun apa 15? Wah, kula menika teng mriku sedasa taun. Sedasa 11. 11 Ding, 11 nggih. Nggih. Nek kula wiwit pas saking tasik kandungan nika pun teng mriku kula. Jenengan ature wiwit biyen mula. Aku wis kondo. Malah lagu. Cidul. Cidul. Monggo. Monggo Karangkates katur paguyuban kepala desa Nggih, ditayub. Gemarang. Ya.
biasa. Luar biasa. Kalih kula tenan. Pokoknya niki dipolke nggen limbukan. Nggih wong kula Tak percaya kan sampai jam 1 nggih, Cak. Nggih leres. Siap, luar biasa. Siap. Mbak Tuti gawan jenengan. Siap Mbak Tuti. Nggih. Ayo, ayo, ayo. Tok ganjel tok. Oh, iki pokoke tak ganjel iki pokoke madang kara. Dike piye-piye gelem kok ning kene masalah. Gelem. Apik ya. Ini apa-apa Nusantara. Nusantara wis ganjeli wis. Ayo. Ayo. Niku sinden dian lah ngapalne ning omahe nganti. Tok ganjel to no, anake. Ngapain sih, Bu? Mosok ngoten. Nggih. Tak bisa. Nggih, nun sewu Mbak Yu. Ah niki lak sampun kala wingi lak dereng ngeten iki kalian Mbak sinten? Mbak Liti. Umpamane nembang wong loro nembang apa? Umpamane pengen eroh aku umpamane. Aja sia-sia. Ora mesti ngene lho. Iki kan memberi contoh edukasi. Meskipun niki nuwun sewu karo gamelan musik apa iso mlebu ngono lho. Ngono to, Mas? Iya no Mbak Yu. Lagune napa, Mbak? Ora nuwun sewu jenengan nembang piyambak menawa kalih Bathang niki mangke malah murat marit mboten karo-karuan. Pun jenengan sak Kok sembarang menika selindro napa pelok monggo nderekaken. Aku manut karo Mbak Liti. Yen nuwun sinten? Iya, Pelok Kak. napa slendro? Napa slendem? Napa to kon Sampeyan yo mudeng ta pelok slendro. Mondol. Orang tahu. Nggih. Mau enten pamundhut anu to. Napa? Bubuk asmara. Lah, Oh, lah aku Bubuk to. asmara niku. bubuk asmara versi Madang Kaya. Madang Kaya. Madang Kara. Nggih. Ganjel to. Iya, ganjel to ya. Nah, Iki Thailand gitu. Ayo. Atasi. Mosok nek pargo iki. Enek lah karo aku enek. Ayo. Lurus. ayo langsung mawon Yuk. Mas Noval. Ayo. Kapal. Yeah.
Lan gayeng tenan Pokoke iki. kaya nyumpal apa. Cak Percil, Dalam jenengan saged memberi doa Siap. khususnya kepada Ananda yang sedang khitan. nggih, Mas Mas siapa? ya Pak, Nggih. semoga jadi bocah sing soleh Amin. migunani tumrap bangsa lan agama. Nggih. Mituhu marang Itu marang dawuhe wong wong tuwa. tuwa Sing saklono. penting sehat, Pak Purba diparingi sehat, paringi kelancaran, rezeki kang barokah. Allahumma Amin. Amin. Awakmu Mbak Yu. Pantun. Iya, siap-siap. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Terus Bila ada umur yang panjang, bolehlah kita menumpang mandi. Ketemu lagi. Ketemu lagi. Siap. Nggih, Tak mugi-mugi sedaya keluarganipun Bapak Lurah Purba Nggih. tetep sehat lahir batin. Amin. Dados pemimpin sing barokah lan manfaat. Amin. ya rabbal alamin. Matur nuwun Nggih, Cak Percil dherekaken- nggih, sehat dherekaken selalu Mas. barokah. Siap, Nggih, siap, siap, nggih. siap. Nggih. Mas Kuntet nggih, matur nuwun.